kita mau menjemput Bunda Doli Saritoga. Ini kita bertiga, biar genep 4 itu ada loh. Kan Mbak Uti nih. Mbak Uti ini gue jajan kok yuntek karek saiki. Mas, mangga. Luwe-luwe tak ngagi bulu mata palsu. Iya. Yo nggo jajan kok Jakarta kok yo rapek lho isine. Ratri mon Jakarta iki Abu Dhabi. Lho, urung mbok onene lho rek iki piye to? Lingan urung. Apa nih? Nyata kayak siji-siji. Jajan kok Abu Dhabi. Abu Dhabi. Abu Dhabi rasane. Ya makasih ya Mas jajannya. Kurang banyak, Mas. Segan gitu. Jenenge Demak. Wah. Iya seret kelo. Seret. Mobil nglupuk jane. Mbok pek para. Bab. Belum para bab. Saka Abu Dhabi. Saka Abu Dhabi. Iya to, tenan to. Iya. Dhabi. Tenan saka Abu Dhabi jajal. Coklat saka Abu Dhabi. Coklat apa iki jenenge? Anu apa? Coklat Demak. Jenenge kurma. Oke, guys. Kok semuanya warak ngono. Riyama yo warak. Yo. Ya, ngerti Mbak Ria dijak ya. Mo. Ayo. Lah kuwi otak ketok longsor, saduwo sing kaya ngalalan Cina nyopir. Yo. Sadone beras mangkae ora. Nek diinget nek asline iki yo mangka. Jan. Yo, lah delok tapi gulune arek kuwi paene. Yo, Bobi malahan. Lah kuwi lho, lah delok kuwi mangkae ora lho Bobi longsor ora lho. Bro, si. Yo. Double lokasi sablah wi. Sablah. Aneng tulung. Ning tulung melok cancan. Yo sablak wingke yo seret. Ro nek mobil muri wingke ketoke. Gak roh aku tak ngene. Sablah wingke iki. Sablah memang. Heeh. Tapi aneh. Melok cancan ning tulung. Ane anu. Ya mestine dhek jam 1 temune yo nerek-nerek to. Ya paling nih kono jam 11 bubur. Sedelutan rasa cokot dulungane. Kayak aku. Lagi anggi kuru ki macak apa to ngene iki? Anggi ores area Saraten. Ya simpen. Anu nari wi Nari to, biasane. Dek. Yo. Kene ning WD ya. Anggi anu iki to. Anggi kuru nek ngarani ben kuru iki lemu nek iki. Sobone ning Anjuk. Anggi es teh. Anggi es teh. Iki to. Ning anu to area Gas Saraten. area apa koles teh. Kita delok anggi sepodo wae. Ojo neser-neser lebih. Biar ora lucu inggo. Judulnya 4 ban sih jelumuk. Kowe Fafi kosa. Ndang merong cerita lho we. Nyapa Doli ta tekonono. Apa? Lah Mas kula mbok dipangan tantan bae karo iki wisan. Iki lho, anggi kuru. Tahu TV guys, lewati rumahnya. Rumah Saraten iki to. Wah, Itu dari berani. Omah Saraten. Omah Saraten Petung. Petung. Betul. Oke, kita sudah sampai di Indero guys. Kita kalau gabut mesti kesini ya guys. Ngapain kita? Melu. Kita mau makan-makan gurami. Sama nyinyong. Menyanyi gitu. Suara khasmu kelihatan ya. Oh, tiada terkira. Sekuntum mara merah gimana? Gak apa. Aring-aring. Aring-aring mangan gedang boyo lali. Oke guys, kita mau naik. Rame parah ya kira-kira. Ya rame toh, mesti nih jadi weekend. Juga tuh kita tanggal Tapi kan Kira. tetap rai itu hari ini kan tetap wisata full. melenggon parah. Ora oleh nggon diusir ya, Cek. Ya. Nah, dhewe ning warunge ning apa ning dhuwur laut ya kae. Iya. Tapi kerja kae musike. Konde-konde cara. Jalan ini mesti. Aku tak meludruk ning lapangan iki. Oke. Kita sampai. Siapa iki? Pria iki. Siapa ya? Mau nikah ketoke. Mojokerto. Lho, tinggoni pepesan. Ora nyenyonge lho tinggon. Ya ora ono to ndesen. Lono kok wedhe lak sinying lak e. Ora hati wis bes pure.
Aku pepes saya aku. Wah, nek souvenir iki lho. Oke, Bang. Kakak cantik. Yo. Full ya nggone, Kak? Full. Ada. Oke. Aku pepes. Pepatin. Patin. Waduh. Aku pepesan. Wis sak porsi ya wisan ya, Kak ya. Kita pakai rasa manis ini. Ma, aku pepesan. Wis ditulis Mbak ya. Pepes patein. Oh, ini aquanik, guys. Enak aquanik lho. Aqua para bedoan. Iya. Yo, gak bisa dibuka bisa mancep. Ya kok. Jepone. Yo. Mineral. Apa enak mineral? Gak enak. Enak aku kok. Aku sejuk di Mineralnya 3 loh berarti. Oke. anu ki lho, sing grup-grup banyak iki lho. Mbak, Sing grup aku pepes kok. Saya pesen apa tambah? Oh lah iya. iki lho sing grup kopi. Jangan dan sinju si grup ta. Grup orang. Dan jebok perang dan. Lu kayaknya anaknya kekopian. Iki lho, endul. Cilor ngono lho. Nah, Ki, heeh. Pas namanya siapa? Ya. Ari Reza. Jeki Andarista. Nomor mejanya di bawah. Oke. Kan pernah, kulupnya ya beracak. Wah, klub apa ta? Nyuruh itu kita lah mbak, urap-urapan ngono, kurang tau. Kersa tau. Kangkung apa? Tangan. Iya lah, cang. Ya. Piye ki kata-kata hari ini? Iki Rias Disto. Nek kae Ke pria selanyap. ulah nyap. Kong mekong sarengkong. Ada cakangkung. Terus awaknya. Ada gurami. Ada apa iki pepes apa nggonmu? Terus kontol. Iki cakangkung bondole gak oleh nek loloten. Iki gurami asam manis. Cil. Yo.
Sitok ya wong sitok ya wis lah kok iso sik. Jejer jejer. Ya oke lho jan karek milih ki. Dagangan kabeh. Dagangan kabeh. Jan. Pepes muntek, Mas. Pepes patin muntek. Tak di lebih damel. Ndang kok dibagi ki. Kilo kok dibagi jus. Cipir. Pira? 155. Sisakan. Sisakan ceki 55. Oke mentok iki. Berat. Berat. Wis kasok. Oh, wis kok. Lho, jane 5000 mbok doli kurang meng. Mas ya, Mas. Kowe pilih sing ndi? Sing kita karekno ya. Lho, piye to lah manukmu perang ngedeni? Lah yo lah manukmu ora wis ngedeni ya, Pak ya. Lah yo kae wis duwe kontrol dhewe lho. Piye, Jal?